hadrang liongan laras lendro padate manyura hangi ringi hadrang liongan sinendaan not iromo wasise ingkang ambeksa kandes luwes sajak meraati lelewani kang milangoni karya sengsem
jani anggo Gusti boten tiyang kula niki ditresnani jebule malah larati aku kudu milih apa Saupomo biyen ngerti ora bakal kondo yen aku isih prawan nate ngayahi bebrayan pungkasane angel nggonku ngalekake sliramu wis ana sing duwe ben rodok padang sih. Ketoke kok lho gambar iki. Ketoke kok isine kok anu jok mang isine kok curhat. Ya ben. Tanane wong budaya lho, Bu. Ngono. Nyemoyone iki nganggo apa-apa ngono. Contoh apa kayak tembang sing biasane kayak kopi iki lho, kopi jahe. Kopi jahe. Wayahe kopine metu. Nah, padahal kuwi sentek gonku. Lelah alah. Umpamane. Ayo Mas. Mbun cekap derek. Sampun. Nggih. Kula niki nderek mawon kok. Oh iya no. Cara dik semone kula ya mapan malah. Ora kok terus ora. Dewe wong kulino nembung, kulino nembang kok ya. Nggih, wong sing ngoyak niku kathah. Nggih. Saniki napa mengke? Nggih sakniki to. Aku kudu milih apa? Antarane wong tresnake ora kudu duweni. Weh, nggih bener niku. Nggih to. Wong tresnane budaya kok, Mas. Ditresnanono nek sere selingkuh ya selingkuh. Angel iki. Ora, ketoke kok saya jujur. Ora sa jujur-jujur nyangpo to. Lho, wong niku apik sing prasaja lho, Mas. Nek iya ya iya nek ora ya ora. Kae lho. Masuk Prasaja. Malah sing tenanan to. Tukang kendang malah ngentahi iki. Pangapunten estu sakutawis mligipun kunjuk para tamu perundangan. Ngaturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah kanthi mardu mardikanipun penggalih. Walah. Saya teka saya kathah ing kemarang rawuh. Tur niki nggih pun ditata nggenipun. Nah.
Ketoke kok ya enek adicara selanjutnya. Ada, lah iki juragane teng mriku niku napa? lah. Opo dhewe kula Raka Mas Siladi Kromo. Tok, Nggih. Duh, Niku mengke sapa? Mengke sing mritati saking mriki napa? Saking pundi mengke? Sing gedhokne ndang kula diwehi info ngoten kersanipun lumampah. Jig jig jig. Nah, kersane sacek ngoten nggih. Nah, kersanipun menak ndang mriku wawan pangandikan kira-kira piye? Mengke nek pun clear kula diomongi. Nah, kula tak nggih. Oh ngentosi keng mriko? Alhamdulillah. Yo. Padahal ki sak minibani lho, Pak. Nggih, kula kinten iki wau pun anu. Urung, Mas banget urung teko. Dereng. Wong partnerku kok Lah dalah. sing idir undangan lho aku. Jan piye ae ngeten. Ora ki terus golek ning nggon ning ndi. Nganggo MC kon idir undangan kon daud. Kok bengi Mboten Pak, mboten niku nggih tanah nggih kanca plek. Dadi alhamdulillah entuk pisan Pak Yono bolo dhewe neh. Mboten mukal nek tamune jan sak menten biyane. Jeng Parmi, ayo gawe langgam wong ayu. Nah, ya Pak Ian ya. Langgam-langgam ngono yo. Kula tak bawa nek ngoten tiba. Weh. Batik semuanya iki krasa. Welo. Kandhane yo. Anu ketingale kok anu to bose niki wau paling kok Kasmaran. Anu Pak. semangat ngono. Mbak. Pokoke awet iki pokoke hari-hari bluk. Kok malah hari-hari blue? Kono go ngrohku tak WA. Aku ngomongi. Ketok Apakah itu ceritane bluk? dek bengi. Ceritane dek bengi to. Sinawang. Sinawang. Aku ngomongi. Nggih, slendro songo Mas. Yong PMC. Moji PMC. Sinawang datan boseni. Ben ra temokku takon bagiane kono. Ya ngono ora iso mesra-mesraan to Mas nek gak temu. Lah Terus nek mbok pek kuwi lho. Aku tak ngewangi tok. Iya, nang iya. Sampan ki disere cakepan aja gak entuk. Ya ora entuk nggon-nggonku Lah dhewe iya, ya. heeh. Iki lek gawe parmi ngono kan cedak. Lek to bareng sakno. Ketoke kok anu to, kulino Ora buka. ketok gembobios. Sinawang tatan boseni. Nek dioleh ya wis lek. Nyawang wong ayu aleman. Jane apik aku suarane. Ini kan laris kono. Lho tak silih mesu kuwi engko. Rekoso tak lakonane. Ngrungokne bawa ning pinggir sawah kok krungu kothok. Yo ben to wong jalma tan kena kinira. Lah ngono kok. Dadi wong ki ya dhewe-dhewe, Bu. Nek Ari iki ngene iki, nek aku yo ngene iki. Pak MC. Angger aku entuk nyawang wong ayu latimu apa yen mukti aku yo purun janji tresnaku mbok tampa monggo Mbak Yu salah satu di antara tiga. Jan bengi iki tak happy nih ya Ri. Kandhane yo. Mas Dalam. ngene iki nggo nglalekno ngoten iki. Oh ya betul. Ben gak pusing. Yo Mbak Ayu. Mbak Ayu Parmiati monggo. Wong manis aja tumlampung nani bingung tantar sakandare pamutane
jatuh lawung ati bingung mung tansah berung mepun dadi linglung yen tak kaget terus tak tlarung Bu Tarwati, Inci. itu flowernya sudah berapa? Oh, sudah berapa aja lebih. Ribuan nggih? Inci, pripun? Wonten apa? Sak dunyo Inci sing niki pirsani sami, jan. Inci niki sami tangklet, Pripun? channel napa? Channelipun Jos Hasa Pro. Nah, nggih, terus Monggo Kang Mas. Monggo Kang Mas. sana iki Mengke dalu mawon jam setunggal. Lah, Siap. ada harapan yuk langsung. sak wayah kula niki Yuk langsung. oke, siap. Langsung siap lho Bu Jai. sarung jagung sak upama koeng aren mangklung ana merga manten abot nandang bronto tansah eling ngejaken sulistya Gelang alit mung mikriji. Nah, nek niki leres nggih. Nggih, niki sinarengan rawuhipun Pak Pangat ugi Sentana Agung saking Gempol, Bu. Nggih. Nah niki wis jan geruduk, geruduk, geruduk. Pul. Uman gon apa ora iki? Nggon kene goro-goro. Bolo-bolo wis jan mlumpuk kabeh. Tak ingetane sing teko. Nah iki juragane kita ya teko Mas Ege. Wes sajir teh. Ya. wangi sepi dadi saksi rohku metet kaya banyu Suwukne, Mas. miling menyuwunku marang Gusti mugi nikum mangge tresna suci. Kunjuk kanca-kanca prasaja dalem nyuwun lancaran dayuhe teko. Enggal papakno kan gelarno kloso tambal jadah Jadae
isin lakake golekno salin Kilo iki wasil lakoni totol pitik Sogolan kang seneng mesem buyung Prasaja Jaya Koko inggal bapakno kan gelarno klasa tambalen jadah gawe isin makake golekno salin lakoni totol pitik galak wulat kadi tatet hambarum kang pamulu halus manis mawekung sembada gang andedek man dara rangkung agoreh pan tas datya malarkung Bu Darwati Bu Inggih pripun? kepareng sampun rawuh Pak Pangat ugi Bu Marni ugi penderek Senton Agung saking Gempol Bu. Inggih alhamdulillah sanget niki wau di rantu-rantu para tamu sedaya. Bombong birawanipun manah Bu mbok bila kepareng kagungan kersa tamune jan sakmene Ya mbiyane. nggih to jan beh elok tenan. Para winasis kepareng dawuh niku sing penting niku wong niku serawung. Nggih. Nggih. Nek serawungane kathah piyantun sing rawuh nggih sak menten biyane. Nggih. Nggih ngoten niku sing nomor setunggal. Nek ora gelem serawung ya karek krosi tok. Nah. Pramila mliginipun kunjuk Pak Mangat Bu Marni Gutrah Kawlangsa penderek saking Gempol. Kala pinangka sulehatur kadang besan Bapak Suyono kepareng aturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardu martikanu penggalih ugi ibu-ibu ing pareng nderekaken pangapunten awit kala wau jawah deres pramila mbok bilih lenggahipun kirang nuju prana diagung ing pangaksama mawantu-wantu samudanipun penderek agung mliginipun ibu-ibu ketingalipun lenggahipun wonten dalem Bu. Boten lebet ah. Nggih, ketinggalipun wong mriku wau ya ibu-ibu saking mriki dadi alhamdulillah griyanipun Pak Suyono saged dipun lenggahi ibu. Oh nggih. Jan.
sedeng kabeh pokoke, sedeng kabeh. Sedeng no. Nggih. Mung piyatone Pak Suyono niku griyane ya alhamdulillah apik lho Bu. Tur wiyar. Wiyar. Nggih. Beda karo nggonku. Nggonku cik rusuh. Rusuh layak. Nggonku kono lho nggonku. Layane aku jengger arep mampir kok gak oleh. Oh tak tolak. Dilarang. Nggih, Gojek maton kalian kanca-kanca prasaja pramila kunjuk pepunden kula Bapak Pangat saha Ibu mbok bilih samudayanipun anggen keparengan nampi rawuh panjenengan sami kawula pinangka sulih atur Bapak Siono sarimbit Ibu ingkang pareng nyuwunaken pangaksama awudene ingkang sampun pikantuk punapa kewala saking kadang-kadang Sinoman Rukun Mulya monggo dipun rahapi daharan kadamel telas kewala mawantu-wantu sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardu mardikanipun penggalih ayo Cok diayakno sigrak Cok palarane aja sampai keri samudayanipun dipun pisungssungaken mliginipun kunjuk pepunden kula saha penderek saking gempol samudayanipun yo Mas Ari
Samudayanipun kepareng aturaken sugeng rawuh, sugeng lenggah kanthi mardu mardikanipun penggalih. Ngambali atur ing ajeng kala pinangka pengendali wara duwaranipun basa. Tanglengipun kandha saking kadang-kadang cokek prasaja. Mundi dawuh keparengipun pepundhen kula Bapa Syana Sarimbit Gotrah Kawlangsa kinarya cegah ungon wonten kalenggan ing ratri. Gungan panjenenganipun kepareng dipun wontenaken langen beksan prasaja wonten kalenggan ing dalu samangke. Saderengipun kepareng kapurwakan monggo nun sepisan malih kula dherekaken manungku puja puji sesanti puja hastawa. Kunjuk perbanipun Gusti kang murbeng dumadi anggen kepareng-paring nugraha. Saengga wonten kalengganing ing ratri samangke kula dalih handika sami tasih kepareng saged angrawuhi wonten pidalem agung pundhen kula Bapa Syana Sarimbit Ibu Ginanjar Rahayu Basuki. Pramila boten wonten atur ingkang langkung sae, monggo sareng-sareng kita syukuri kanthi wasan biqaulina alhamdulillah rabbil alamin. Salam salam muhung katumna dhumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi akhir zaman mustikaning jagat raya. Pak insyaallah prapteng delahan kula kalika sami pikantuk sapatipun utawi pitulunganipun ila yaumul kiamah. Allahumma amin. Para tamu, para undangan kakung semana putri, awandene emangke kepareng sinarangan pepundhen kula Bapa Silah Hadi Kromo kinarya mratitisaken wontenipun tata upacara beksan prasaja sinarangan setunggal waranggana Diahayu Parmiati. Halo. Meja saking laladan Kartoharjo Magetan kinarya nderekaken paran para ing pareng nderek wewungon wonten kalenggan ing ratri samangke. Para tamu, para undangan kakung putri kepareng pinarak lelenggahan sinarangan pepundhen kula Bapa Silah Hadi Kromo emangke hangaturaken sampur ugi Diahayu Parmi kunjuk ingkang sepisan ingkang hamengku gati tumunten sampur ingkang salajengipun kinarya lekasipun wekas ya henggal kapurwakan. Monggo kula dherekaken ngagungaken asmanipun Gusti kang merbeng dumadi kanthi maos basmalah tinar buka suka mangun suka wonten kalenggan ing ratri samangke. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi samudayanipun purwa madya hingga wasana manggih sekar cempaka mulya. Sesanti durga mendak kala sirna rahayu kang samiya tinemu cokek prasaja tansah hanjayeng bawana nuwun kawula nuwun.
Iya wong ayu kepareng mandhap saking panggung. Mbah Saya sak petawis napa Mas Ari napa Mbah Saya nderekaken nggih. Yo nganggo sandalku apa piye? Ben koyo prau. Nggih mboten niki langsung mawon dipun gedhokaken awit namung setunggal waranggonanipun Mbak Parmi. Sampuripun Mas Yon. Nggih saking Magetan sampun setunggal. Alah santai kok karo karuan. Wong sak birang-birang. Wis arep bar dadak salaman lahir batin. Nggih. Ndi langsere? Oh ning kira Mas, selamat pendhet Mas. Nggih. Wong Magetane tak pek lakune. Mbak iya ampuh lakune. Tinge Mbah, sak pinten Mbah? Arsa madangi jagat tuk mungup paneng sapucak ing wukir merbabak bang sumerap keneng soroting surya mega lan gunung monggo kemudian kula Bapak Silah Hati Kromo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya lulus Raharja manggih Rahayu Yuwana pepundhen kula Bapak Silah Hati Kromo murwakani wontenipun beksan utawi gedhokaken wonten kalengganing ratri samangke. Dawah sampur ingkang sepisan kunjuk ingkang hamengku gati pepundhen kula Bapak Suyono awetine kepareng nderek anglerei pangapunten kasrat wonten mriki dawuhipun sedaya sederek saking Pak Suyono katambah ing mangke kadang-kadang paguyuban sinoman rukun mulya ingkang boten kepareng makarya mbok pilih pangapunten nggih
Niki keparipun sedya sakpunawis sampun pakurmatan kunjuk ingkang hamengku gati tumunten kepareng derek anglerei sedanten sederekipun Pak Suyono katambah kadang-kadang Sinoman Rukun Mulya. Jeng Irna. Ya jineman jeng. Ya kalih kanca-kanca ngaturaken wedang kopinipun pepunden kula Bapak Silahati Krama ngaturaken sampuripun. Monggo Bang Ayu. Sik Pak, aku tak nembang mbok lungi wedang ae. Ya. Kok kayak ngono, Mak. Engko nek turah sampean juruti. Ya. Ngelemu iku Aduh sayang mami emma ngemi ning yo ngemut ya ngono-ngono gotong royong nyambut gawe ngono-ngono. Ndo Jindo aja ngantuk lho apa. Rasule umandang suarane tobil. Jadi nek entuk sing anyar iki lali ora kena ya. Ora kena. Ya larikan wingking ki Mbak wong ayu. Satya dasare cantik, suarane apik ya Mbah Kung. Siapakah dia? Jeng Irna Wahyuni. Pangapunten konjo Pak Suyono ugi para pepunden ingkang sampun piniji ing ajeng keparang kripik gedang kripik telo sithik edang ing keparang warata. Daya-daya mangayun wonten sasana suka sinaran kula sakadang cokek prasaja Mataram Mas Ari. Monggo Jeng Parmi Bapak Suyono sakutawis nyuwun palilah kunjuk para pepunden para sepuh ing marang sowan wonten kalenggane ing ratri samangke ngambali atur kunjuk kadang-kadang Sinoman Rukun Mulya ugi kadang Sentono Agung kanthi lega legawan purmanah monggo sak menika wedalipun kepareng jumeneng monggo Pak
Estu pepunden kula ingkang sampun kepareng pikantuk sampur kinarya. Anglerei mugi lebda ing karya wedalipun sakmenika ugi kepareng jumeneng saking sasana palenggahan tumuntun wonten sasana suka. Laju kewala bentuk barisanipun nyambali atur konjuk punden kula ingkang sampun pikantuk pakurmatan nderekaken beksanipun punden kula Bapak Su Yono. Monggo sapunawis laju kewala bentuk barisanipun. Gobri sampun kepareng samapta konjuk Mas Ari saged pun kasuwuk Kang Mas. Mas wireless Mas. Sik to, sik Enek yu. kan. Nah ini sik iya yu. Ya itu sudah dicepakkan itu. Oh gitu. Iya. Sudah dicepakkan ya. Sudah di sana. Halo. Eleng-eleng mandhape peleng karo ngenteni sini kono. Maranggono Mas, kono Mas. Cek sa.
wancine padha dielingke wis wancine padha nindakake aten wis kumendang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tamanina luwih sampurna yen berjamaah Subuh duhur lan asar salat sayekti ngedoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat dosae aja sembrono iku perintah agama pengelingono ning donya mung sedela sabar lan tawakal pasrah sing kuasa yen keparang besok munggah suwaraga nggih niki setunggal-setunggal nggih Pak nggih nggih mriki ngersakne gending napa Pak oh nggih halo kopi jahe mandhapipun podang kuning Senadyan kopi sak cangkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore katone panas lan lantang
kang kuning agawe pikirku komen seret ireng tak sawang katon manis ati bunga dan lakon bisa duwe kegewang liyan yen nasib podang handutut hati kepranan haramanda hatiku sansaya glotra ata asranane sun pikat bulute Sembah nuwun matur nuwun sanget mligipun konjo pepundhen kula Bapak Suyono ugi dipun dherekaken paran para Sentana Agung saking warga Gung pepundhen kula Bapak Sentana katambah kadang-kadang sinoman. Mas Ari Wahyu gedhok malih Kang Mas. Ingkang salajengipun kunjuk Mas Manten utawi Mas Ardian Eko Cahyono S Farmasi kadherekaken Sentana Agung saking Gempol sedantenipun ingkang kepareng kersa. Inggih menika tumunten Mas Ardian Eko Cahyono. Monggo jeng parmi ngasta mik to. Nggih Mas Manten dipun aturi pirsa nyuwun lelagon napa wong ayu saputawis kinarya ngaturaken sampur saking Gempol samudayanipun. Monggo wong ayu. Langgam menapa dangdut napa jaranan nderekaken ya cah nom ya oleh no. Ayo apa sayang? Nggih niki pangapunten Pak MC. Nggih. Niki ngersakne bebrayan.
Bebrayan. Bangun bebrayan, J. Oh, bangun bebrayan. Nggih kula ten jero omah niki. Nggih, anu niku kula golekno wakil. Aku ndak ndelik sik. Juragane Mendo kan nembang. Ora patek krungu. Juragane Mendo ki sapa, Mas? Nggih, Pak monggo. Sastro Gumelar sampean ngaturne mriku. Nggih, ambangun bebrayan cocok karo regane ndok. Nah. Wonten to niku Pak Sastro? Halo Pak Sastro monggo mrikipun dipun asta yo. Kaya wis mupus rasaku kalamun kelingan sliramu apa wis ana dalan anggonku pengen andum katresnan tunggu setya janjimu wit biyen tumeka saiki mugia tansah setya tunggu jroning batin datan bisa lali siang bantaran katri kadang sonya awiji mugi Gusti amberkahi ore tentrem sabar momong siwi puji syukur ning yang agung paparing rekah kang kalaku setia kowe kasembatan tresno tulus ambangun bebrayan. Sampun napa dereng? Sampun. Sampun Jeng Parmi. Pun siap nggih? Nggih. Oh nggih, mbok bilih sampun siap monggo Mas Manten keparang kadharaken manjing wonten sasana suka. Iya, Cok. Parang Mataram, Cok. Niki besan Pak Suradi. Dalem? Besan. Wong ngendikanipun Mas Silahadi Kromo wau manten. Nggih. Wakile niki. Oh, ngoten, nggih. Nggih, wakile manten. Sami mawon. Keparang monggo daya-daya mangayun Niki wonten mantene sasana mboten kersa. Duduk. Walah mboten. Wakil mantene. Nggih. Oi oh. Oi oh, oi oh. Oi oh. Daya-daya kepareng mangayun mliginipun kunjuk pepunden kula saking Gempol mawantu-wantu awit keparengipun kayun angge kepareng ugi kunjuk pepunden kula Ibu Misni Widyastuti kepareng bayari temanten mbok bilih pangapunten sampun samapta kula namung kepareng wara-wara mbok bilih wonten monggo sapunawis persiapan ibu-ibu ing pareng wonten saking Gempol ugi saged saking Karangpong nderekaken sementing ibu-ibu saya kathah saya sae. Monggo pangapunten mbok bilih sampun kepareng samapta. Ibu Misni ugi Ibu Marni saking Gempol. Mbok bilih sampun kepareng samapta. Monggo daya-daya laju kewala kepareng derek mangayun wonten sasana suka kinarya derek
Bayari. Sepisan malih mbok bilih kasdu ing manah sarju ing penggalih mboten wonten kepyar saged gembel Bu. Mboten wonten 2000 saged 5000. Monggo keparepun suwuk Mas Ari. Halo, eleng-eleng mandhapi pontolak balak ser. Monggo Bu Wisni Widyastuti ugi Bu Marni berbeli kepareng derek Bayari saking Gempol ugi saking Karangpong. Monggo kasih jalan niku monggo nderaken. Monggo Mas Siladi Kromo dipun pandu, dipun bantu.
ana rubeda mugi sedang yane kalis ing sambi kala kang becik ketitik kang ala tekan katara rahayu sesanti Bapak Suyono tetep jaya. Halo, ilir-ilir mandhapipun Songo Kidul. Ser. Jangkang urip jenggo saupama tanpa Masak lah masak. Mas. Iya. Berat sirat pase makan jretnan nyoko. Masak pusus engkri yamo.
Lah iya. Mbok pilih mangke kadang penderek saking gempol kepirang saged sak bakdanipun tata upacara mangke sak lajengipun pangapunten. Mbah Gus. Nggih nek kurang ya sesuk neh ngono ya ora apa-apa. Nggih, gedhok melih Mas Ari Wahyu. Deng-deng ye. Sampur pakurmatan ingkang salajengipun kunjuk Bapak Kepala Desa ing Sidorejo. Bareng monggo wong ayu lenggahipun wonten pundi Pak Kades Sidorejo. Keparengipun kayun monggo kepareng derek mriku kasuwun berkah pahlilahipun. Yo Pak Silahati Kromo tekakno nggon to. Nah, ngomengkok nggonku malah bingung ki kok. Ugi sampuripun monggo ing kepareng nderekaken Borong Kewala pupunden kula Bapak Silahati Kromo ingkang kepareng muratitisaken. Wong ayu monggo niku Pak Kades dipun aturi pirsa ngresaken kula napa pripun. Niki pripun Mbah Lurah? Dah ngono kok ya. Pripun? Lho lah pripun ngoten nih? Nggih niki ngresakne lagu napa niki Mbah Lurah? Napa Bu? Manut. Manut iki Pak. Aja lali janjine, lali janjine. Lah iya ngoten mawon enak kok ya.
aku mangga yen kepethuk irungmu mesti tak ciwel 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 yo lali janjine kandhane alasane Garuda Pancasila sapa wong sing ora gelo kadung dandan sliramu ora teko janjane kowe ning ngendi lagatmu saja nyupiani hatiku sujana kowe kencan karo wanita tanduk nopo tanduk Mbak Parmi Nggih, niki pripun niki Mbah Lurah tanduk napa tanduk? Oh, sampun. Sampun Setunggal nggih. mawon nggih. Mbok bilih sampun kepareng boten nyuwun malih kunjuk pupunden kula ing kepareng nderekaken jengaripun Pak Kades. Monggo daya-daya kepareng mangayun wonten sasana suka. Ayo cok, diserampatne Mas Ari. Monggo, Pak. Yo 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 yo. Ya. Hei. Ganes sejarane saji seswarane bangsa nawala tansarimu hatiku kayuyon selagamu asaya nambahi bangun dasar ayu lancar kuning ora mokal ati dadi kuning masamu sadede aku lima kanggo Monggo urip pupunden kula saking tan saliwung tresnaku tan bisa lali bintang amat banyak Sumangga dumateng ingkang nderekaken Bapak Kepala Desa utawi Mbah Lurah kula atur jengkar ingkang sampun pikantuk sampur monggo kula atur jengkar saking sasana palenggan dumateng sasana suka. Monggo, Pak. Pangapunten, monggo ingkang sampun para pediji. Kucuk wong marani pikir raja Ayo Mak Dik. monggo Pak pasukan Dik, pasukannya yuk. pasukan Ya. Monggo bentuk monggo barisanipun. Mas
Mangga mangga. Mangga mangga. Lah. Mangga mangga. Mangga mangga niki leseripun nggih. Alah nggih kantun, Nggih. Rik. Lah nggih. Sae kok cuapek to Mas Ju. Kurik. Baru usung-usung wineh kok. Nggih. Ya. Wah. Sabar Pak Oh, Parmi. alah pun, Nggih. Sing dereng mawon sing dereng. Yo. Sing pun nggih pun. Wedi nek kliwatan aku Mas Suradi. Boten napa-napa. Nggih. Nika nembe enten sing rawuh nika, Cik. Nggih. Ayo Mas. Kurik niki gilirane jenengan lho Pak. Yang belum. Kok iso duendo ae. Kanan tiga, Wis kepiare sak menombane gek nggo apa? Turahan bodoh jadi. Halo, niki Turan Blodo. Pertiwi mandhapi won Himalaya. Non? Masa? Niki 15 lho Mas. Pun saentene gak apa-apa ganjil ya gak apa-apa. Ben digoleki ben. Halo Pertiwi Himalaya Zring. Sring. Asong jero pangundanging kadang warga nak dino suka Ibu berarti
ngawur ang tumati ing plantah India seselor puntake papan salju gununge ampa-ampa Himalaya ya. Halo. Baleni neh. Apik. Barang kawak mandhapipun Sanga Kidul jare dibalenine apik. Jogetane penak. Nggih to, Pak? Nggih. Pokoke engko joget nek rahot ya wis. Lek selamat. Lah, nggih. selamat. Lasang aja manglung sanimbal imbalan suarane lasung manang karamarung kumandang ngabaki sak Lasung jomanglung sru imbalan suarane lesung kenonggo kotekan kumandang suarane gak ipra isan top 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 Lasang aja manglung sanimbal imbalan suarane lasung manang karamarung kumandang ngabaki sak jroning desan tak tek tak tek tak tek tak kum tak tek tak tek tak tek tak kum tak tek tak tek tak tek tak kum tak tek tak tek tak tek gung Lasung jomanglung sru imbalan suarane lesung maneker mangungkum kumandang ngebaki sak jroning pradesan tok tek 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 eling ulan ledek Tiwas edan ora kelakon. oh alah Mbak Erna Lalu mangsa panusule magut yudha. Yen
Parmi. Piye Mas? Sekara pisang-pisang sesajining karya. Patut lamun linulutan mring sesapa. Mengko suket di antul-antul dik. Kangane banget rapi sakumpul. Oh alah sesuk melu. Dewa Tirta. Prataruna panggah lelabuh nagara. Bayame kuning-kuning. Hayame pinuju nyandhe. Oh alah kok ngene. Jaraweng janma-janma kang konsatan jiwa. Maprawira mati alabuh nagara. Demun sigarane lho dik. Hayam bangun nagarane. Kawi sekar. Pun telasaken rumiyin. Kawi sekar. Sekar papunden Sri Kresna. Konjo sampun salajengipun Pak Kasun